Warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi arsyadana ila ta'atihi wa jazarana an ma'siyatihi. Asyhadu an la ilaha illallah iqraran biwahdaniyatihi wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah i'tirafan binubuwatihi. Assalatu wassalamu ala man arsalallahu liirsyadil ibad wa ala alihi wa sahbihi al-muhtadina ila sabili rasyad. Amma ba'd. Para kiai, para tiyang alim, para ibu nyai, wabil khusus guru kawula, tiyang sepah kawula panjenenganipun Agus Sultan Agung, pembimbing sekaligus mursyid Istighosah Yamisda, sekaligus pengasuh pondok pesantren Al Ihsan Jambes Kediri. Mugi berkenan hadir rawuh Gus Rohim, Gus Samsul Ma'arif, Gus Zainal Qayyum, ugi sedaya zuriyah pondok pesantren Jambes, guru kawula ugi mas kawula panjenenganipun Mas Kiai Haji Shodiq Ja'far Amir, sahabat kawula sekaligus mursyid Thariqah Qadiriyah wa Naqsyabandiyah panjenenganipun Simbah Kiai Haji Ahmad Zubaidi saking Pare, kanca-kanca panitia, kanca-kanca grup solawat ingkang kagungan dalem Pak Zamhuri, Pak Sumari, oh Pak Zumari beserta keluarga ingkang kula hormati, mustaghisin, mustaghisat, jamaah Istighosah Yamisda ingkang kula hormati, malam hari ini kita ditakdir Allah, dipilih Allah bisa hadir di tempat ini. Niatan tujuan kita sami nggih punika ibadah. Mugi-mugi hadir kita beto faidah, maslahah, beto hasanah fiddin wa dunya wal akhirah. Salawat ma'asalam mugi tansah kunjuk wonten ngarsa dalem Rasulullah. Rasulullah sampun mulang kita supados urip kita barokah, selamat dunya ugi selamat wonten akhirat. Saking mareme Pak Zamhuri, Jamuri nggih. Jumari. Wong lek wis tuwek gampang lalian. Saking mareme Pak Zumari badhe nampi istighosah daleme dicat kaya ngene iki lho. Iki ketoke cete ya jek anyar iki. Masya Allah, semoga-moga Pak Zamuri, Zumari, Zumari nggih. Jumari. Mugi-mugi Pak Jumari sak keluarga pinaringan panjang umur sing barokah. Niki grup nopo kok seragame ketoke jek anyar niki? Anyar. Kok yo jilbabe karo agemane iki kok serasi ngono lho. Ngene iki aku jajal takon jujur dijawab, wis lunas apa urung? Sampun. Para hadirin, kula badhe matur setunggaling dawuh Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi niku dawuh enek wong papat sing menurut Kanjeng Nabi niku dirindukan kalih surga. Al jannatu mustaqatun ala arba'ati nafar. Surga itu rindu terhadap empat macam orang. Mestine sing pantes itu orangnya rindu surga, tapi ini berbalik. Sing rindu ki malah swargane. Iki berarti jelas manusia istimewa iki. Kok sampai enek uwong kok dirindukan karo swarga. Swarga niku nikmate mentok, Pak. Jadi wong iki lek wis manggen swarga gak kepengin pindah. Walau itu surga yang terendah. Jadi benjing teng swarga iki enek uwong mlebu swarga niku mek ngladeni wong liya, dadi juru ladine swarga. Salah setunggaling enek bocah durung balik kok sedo, niku sok mlebu swarga. Lah teng swarga menjadi pelayan surga. Golek wong tuane mlebu swarga ya dadi pelayan kedua orang tuane. Ning swarga dadi pelayan niku lho, dipameri kongkon pindah nang swarga sing dhuwure niku wis mboten purun. Dadi rumangsane ning swarga sing paling ngisor niku rumangsane ya wis ayem. Swarga niku saking endahe sampai malaikat niku ora duwe nafsu niku kepencut, Pak. Nggih. Dadi nalikane Allah ndamel swarga namine swarga Aden. Bareng damel niku Allah nimbali malaikat Jibril. "Jibril, dalem Gusti." "Aku gawe swarga, jajal kontrolen. Mbok menawa nek sing kurang pas, mbok menawa nek sing kurang bener." Padahal Allah iki lek ndamel sesuatu mesti sempurna, tapi niki syariat. Akhirnya tenan malaikat Jibril ngendangi swarga Aden niku wau. Arep mlebu swarga ning gapura niku moro-moro nek cahaya niku begitu indah. Roh cahaya begitu indah niku langsung malaikat Jibril ki sujud saking indahe. Dianggap niku Allah. Lajeng enek suara, "Ya aminallah irfa' ra'saki." Wahai malaikat yang dipercaya Allah, ojo sujud, ojo sujud, ngadeg, ngadeg, ngadeg. Malaikat Jibril lajeng matur, "Loh, jenengan sinten? Sampean sapa?" Langsung jawab, "Aku ki widodarine Allah." Malaikat Jibril langsung dawuh, "Subhanalladzi khalaqaki." Maha suci zat sing dadekne awakmu. Lah, terus yang mencorong begitu indah kuwi mau apa? Lah, kok widodari jawab, "Itu pancaran sinar dari kedua bibirku." Jadi lambene widodari mencorong kaya ngono ki malaikat sampai kepencut, Pak. Niku lambene. Hei, lambene. Lambene kuwi urung bo. Mula tenan swarga niki Masya Allah nikmate mentok. Sampai Kanjeng Nabi dawuh, "Lau bazaqat wahidatun minhunna fid dunya la sarat miskan." Kok lamun widodari kuwi idu nang donya, cuh. La sarat miskan, donya saisine iki dadi parfum. Idune kuwi lho. Hei. Idune kuwi lho, cara idu cuh. Dadi parfum, dadi misik sak donya niki. Mula urip ning donya iki kudu gayuh swarga. Mergo swarga ki Masya Allah. Lho, wong iki sok ning swarga ki paling endek-endeke wong ning swarga niku karo Allah dikai pelayan 300. Ben dina ki nyuguhne panganan 300 macem, 300 minuman macem, dari 1 sampai 300 itu ndak ada yang sama. Adekku kabeh ki enak. Jadi sak ndek-ndeke wong untuk swarga ki duwe pelayan 300. Lah, wong niku karo Allah dikai widodari 72. Punjul karo bojone dhewe. Dadi sok ki lek sampean mlebu swarga, Kang, kuwi karo Allah dikai widodari 72. Lek bojo sampean ning donya papat mlebu swarga kabeh, malih 76 sampean. Lho, swarga iki. Gek ning swarga ki wong ki sedina iki yu kuat ping 100. Yo. Ya uuk ping 100 kuat. Kuat sedina ping 100 niku jimak niku kuat ning swarga iki. Niki enek sing batin, mosok wong ning swarga iki sok umure rata-rata 33 tahun. Gek awake dhewe ning swarga iki ora ngene iki. Dhuwure iki 27 meter. Ambane iki 3,5 meter. Dadi dhuwure iki 27 meter, Pak. Dhuwure kuwi lho. Ambane 3 meter 15 senti. Lah, terus anune pirang meter terusan jajali? Kok muni ra kuat iki lho. Dhuwure sampean sok 27, ambane 3 meter punjul 15 senti. Ambane. Lah, terus anune pirang meter? Besok ning swarga niku enek awan putih. Sing bedina iki mlaku wonten teng swarga iki. Karo muni ngene. Pengen apa? Nek ngono tok. Sama nyawang mendhuwur rujak, ceblok rujak. Soto, ceblok soto. Tumpang, ceblok tumpang. Dadi enek awan putih sing bendina iki mubeng-mubeng ning swarga niku mek nawani wong-wong, awakmu pengen apa? Teng swarga iki enek batang, enek pohon namine tuba. Niku lek diklentek jerone iki kabeh sing jenengan pingine enek teng mriku. Sampai besok nang swarga ki wong sing ning donya gak duwe anak, njaluk anak ning kono iso. Ngono lho. Dadi sing ning donya ora duwe anak rasah susah. Sok ning swarga iso duwe anak. Enek sing batin, lah bidane sapa? Ning kono ki metenge diluk meteng trit babaran wis. Ora enek kok dadak 9 sasi 10 dina iki ora enek. Lho, niki nikmat swarga niku luar biasa, Pak. Nikmat swarga ki mentok. Wong ning swarga iki gak tau susah, seneng terus, gak tau mati, urip terus. Gak tau lara, waras terus, niku swarga. Beda karo donya. Mula sampai enek Ba'dul Hukama dawuh, donya niku beda jauh karo swarga. Mula enek sing dawuh, manusa ning donya ki gak iso terlepas saka perkara telu. Namanya eling-eling telu niki. Jadi manusia ning donya ki nggak bisa menghindar dari tiga hal. Satu, tidak akan bisa menghindar dari kematian. Nek swarga gak mati, lek ning donya gak enek wong sing iso menghindar karo jenenge mati. Mula manusa ki lek wayahe mati mbok ndelik nang dia ya panggah agak mati. Nabi Sulaiman niku nate nampa tamu. Tamu nih disukani dahar. Pas dahar, moro daleme Nabi Sulaiman enek sing nutuk, tok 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 tok. Karo Nabi Sulaiman dipinarakne, pinarak. Akhirnya mlebu melu teng ruang daharan niku. Lah, tamu sing kedua ki panggah mentelengi tamu sing pertama niku. Dipentelengi. Akhirnya tamu sing pertama ki wedi, matur teng Nabi Sulaiman. "Nabi Sulaiman sinten?" "Kuwi to." "Nggih." "Pengen roh?" "Nggih." "Malaikat maut. Ya kuwi sing tukang jabut nyawane manusa ya kuwi. Awit mau kok mentelengi kula mawon to, Nabi Sulaiman. Kula kok wedi, Nabi Sulaiman. Kula jenengan buang teng negara Hindi." Dadi Hindi niku negara sing paling adoh saka daleme Nabi Sulaiman. "Kula jenengan buang mriku, Nabi Sulaiman. Kula wedi kalih malaikat maut." "Lah, piye carane aku buang awakmu?" "Jenengan kan iso nguasani angin. Angin mawon jenengan perintah kon gawa kula." Akhirnya tenan angin diceluk, "Ngin, iki terno nang Hindi." Digawa angin mak wes. Lah, diluki malaikat lah kok nututi mak wes. Teko daerah Hindi langsung nyawane dijabut tiang niku, Pak. Lah, nyapa Nabi Sulaiman kok mentelengi tiang niku? Oh, napa? Malaikat maut kok mentelengi tiang niku? Malaikat maut ki cara penake batin. Ora lho. Lah, iki dilungkas mati ning kono kok jek nyangkruk ning kene. Kok malah jek ning kene? Lah, tamune Nabi Sulaiman niku pengen menghindar kematian, ning justru malah lari itu menjemput kematian. Iki lho, manusa iki gak iso menghindar saka perkara telu. Siji, mati. Yo mati. Wis to arep delik nang dia wis to. Lek pancen wis jatuh tempo ya panggah mati. Nomor loro, manusa iki gak iso menghindar ning donya sangka rohah. Rohah niku penak. Mboten, rohah niku masalah. Jadi nomor loro, manusa iki ning donya gak iso menghindar teko masalah. Mula sama ning donya iki lek kena masalah gak usah kaget, pancen donya iki panggenane masalah. Gak iso menghindar teko masalah iki gak iso. Urung rabi masalah, wis rabi ora duwe anak, kakean anak, ora duwe duit, kakean duit. Lho. Tenan, donya iki panggenane masalah, urung rabi bingung, jere lek rabi ayem. Rabi tenan ayem. Mumet tak. Lho, basa rabi ya Allah sing wedok kenyiye. Sembarang jaluk, tak sukane jilbab robani jaluk robina. Tak sukane lemari es satu pintu jaluk dua pintu, tukane dua pintu jaluk tiga pintu, tukane tiga pintu jaluk sing ndak enek pintune. Akhirnya rabi 10 sasi, sing lanang kuru kuru kuru, lah kok 12 sasi mati. Dunya iki sampean gak iso menghindar teko masalah. Pancen donya iki panggenane. Mula ning donya aja golek bahagia, sampean jangan mencari sesuatu yang tidak ada di dunia ini. Apa? Bahagia. Bahagia iki panggenane nang swarga. Sampean aja golek bahagia ning donya, ora ketemu. Niku enek syair berbahasa Arab. Wong kok goleki barang sing ora enek ning donya mek kesel. Kesel sampean golek bahagia. Bahagia iki panggenan nang swarga. Kok golek ning donya ora petuk. Mula wong Kediri nembungne urip ning donya iki sawangsi. Sawang sinawang. Rumangsamu tanggamu sing tumpakane Pajero kaya wong ayem, kaya wong mumet kayu. Lho, ke donya sering tak aturne, tak ngibaratne donya iki kaya godhong suruh, siji halus, siji kasar. Lek digeget padha paite kok. Lho, tenang. Enek wong numpak Kijang Innova liwat sawah. Eruh wong lanang karo wong wedok unduh sawi. Sore-sore lah. Numpak Innova eruh wong ning sawah unduh sawi. Lah kok sing ning jero Innova, ya Allah ya, deloken wong loro kae kok ayem. Sore-sore unduh sawi yo. Cara awake dhewe karo Allah dikersakne duwe sawah no, sore-sore iso ning sawah unduh sawi. Jadi sing numpak Innova. Jajal rungokno sing unduh sawi kae. Lha kok muni ngene ya. Deloken wong loro kae. Sore-sore numpak Kijang Innova. Cara awake dhewe duwe Kijang Innova, sore-sore ora unduh sawi ya, numpak Kijang. Tibane wong loro padha kowoke tibane. Ya ngono kuwi donya. Sama nyawang Pak Lukman ayem, sawangane wonge kemeng. Lah domongi kok. Lha kula niki kok pamer mboten, lek enek wong batalne ngaji, kula malah seneng. Deh, nggih, kula malah iso Valentine karo bojo kula. Deh, kesel yuk. Lah sementara kula kadung dibaiat, sementara kula kadung dijanji kalih Abai Gus Agung, kalih Pak Yai Malik Lukman, kowe besok lek mulih nang desa, lek enek wong njaluk ngaji aja kok tolak. Aja kok delok pira, aja kok delok sapa. Sitoka lek njaluk ngaji ulangen. Melarat to ulangen. Piye? Gak wani lek nek wong njaluk ngaji pok selama cek kosong. Jalan. Kadang wis lelah, Pak. Lho saestu, Pak, sing pengen dadi penceramah sampai moro nggen kula bolak-balik. Sampeyan sukani amalan Pak Lukman, wis to, donya ki mek sawang sinawang. Kowe kok dadi penceramah tenan yo sami ugi sami mawon, silit babi dientup. Wis to, ora usah gampang iri karo tanggane. Ngono lho. Pancen donya ki sawang sinawang mek. Yo. Aja golek bahagia ora nemu. Mula bolak-balik tak aturne wong ning donya ki lek orang ibadah rugi, Pak. Mergo orang ibadah ki lho ya ora bahagia. Lho lek ora salat bahagia, ora usah salat sampean, ora salat ki ya mumet kok. Lah lek ning donya orang ibadah duwe masalah, lah terus sok mati, ya panggah duwe masalah. Terus kapan kita keluar dari masalah? Lah lek ning donya sampean ngibadah duwe masalah, tapi insya Allah sok lek wis mati ndak punya masalah. Lho. Dadi ning donya orang ibadah rugi, ning akhirat rugi neh. Kalau wong orang ibadah ki jan beh masyaallah tenan. Sampeyan takoni tanggamu sing ra salat yu, sampeyan ra salat kuwi ayem, ya ora. Lah kowe sregep salat apa ayem, ya ora. Lah ya padha to, iya padha. Awakmu gak salat duwe masalah, aku sregep salat ya duwe masalah. Lah terus bedane nang akhirat yu. Aku ning donya ngibadah duwe masalah yu, insyaallah aku salat wis ning akhirat gak duwe masalah. Tapi lah awakmu ning donya orang ibadah masalah, sok ning akhirat masalah neh. Lah terus kapan nemu ayem? Wis ning donya melarat, ra salat, terus ayeme iki lho kapan? Ning donya jeleput, ning akhirat jeleput. Aku sing gumun ning Sidomulyo enek wong sugih tumpakane Camry, jamaah iki lho 5 wektu ora tau pedhot. Lek jamaah maghrib lho tembus isak. Jumatan lho budal jam 09.00. Wis sugih, sregep ngibadah, donya penak, insyaallah akhirat ya. Lah, lek melarat gak salat terus ayemmu ki lho kapan? Melarat nggak nyolat terus ayemmu sesuk lek mulai pengajian, lek petuk tanggamu melarat gak salat, bengok ono. Melarat gak nyolat terus ayemmu. Lek wonge mlayu nguber awakmu, mlayu aku. Lek wonge mandek terus bengok ono melarat. Lah, awake dhewe melarat tapi sregep ngibadah, heeh, ning donya 60 tahun ndak penak mungkin, tapi ning akhirat iso Ngapunten, wong sing dipangan sesuk lho bingung. Nek nyolat. Nek terus ayemmu. Lek mulih pengajian wiritane kuwi ayu, melarat nek nyolat terus ayemmu. Iki enek sing batin, sing melarat gak salat batin iki cangkemmu omong apa? Lho. Nek tenan donya iki kok belane wis ora nemu rohah sampean. Gak iso lepas teko rohah. Gak iso. Masalah iki gak bisa lepas. Mula awake dhewe ning donya iki dikai masalah. Karepe Allah ki enek panggenan penak sing gak enek masalah, jenenge swarga. Hei. Nyolat. Melarat nggak nyolat terus ayemmu. Lek bojomu takon, mambengi ngajingi istighosah sing ngaji sapa, Bu? Pak Lukman. Apa lho judule? Melarat nggak nyolat terus ayemmu. Bu, ibadah. Lha, lek ora melu istighosah terus duwite akeh ngono. Lha, ora melu jengkotnya ya mangan ndak nyewek. Lha, padha-padha ndak nyewek, melu istighosah kena gawe sangu nang akhir. Lha, tenan yu. Tenan. Salat. Rewang bayang maghrib mulih salat. Rewang maghrib ya ora mulih. Ning Sidomulyo diumumne. Bu, aja becek pas wektune salat. Ning kene lek wong mantu maghrib ditulisi untuk sementara becek ditutup. Buka lagi setelah salat Isya. Yo amplop pira sing ucul iki? Lho nggih. Dadi awake dhewe iso gak iso keluar, Pak. Teko masalah gak iso. Sampeyan iki lek ning donya ndek masalah langsung tek ya iki donya. Enek perkara sing manusa gak iso lepas. Ya kuwi jenenge masalah. Ora iso lepas kok kematian, ora iso lepas teko masalah. Sering tak atur ning donya iki kaya wong bal-balan, ora entuk bal masalah, entuk bal ya masalah. Ora entuk bal kon nguber bal, mbok entuk bal kon ngoperne kancane. Delok lek kerenggosan nguber bal tangi dicekel digo mulih nang Sidomulyo malah heng. Lho, ngono iki lho mari dioper kok ya diuber neh. Lah, lek kok uber lho nyapa kok operne kuwi lho. Ya ngono lho, delok wong bal-balan iki kadang kaya wong piye ngono. Kula ngeten iki tak patek wani matur, mergane Gus Agung ki ya remen bal-balan. Lho nggih ya ngono kuwi. Ngono lho. Moyo. Mula ning donya sing akeh syukure, sing penak wis niku. Ngono lho, pinginane tak aturne syukur ki carane piye? Syukur ki aja ngoyo. Keinginan harus diukur dengan kemampuan, kuwi carane syukur. Pingine tuku Vario rego 26 juta, lek duwe dhuwit tuku wae. Tapi lek dhuwitmu mek 3 juta, aja tuku Vario, tuku Grand ae. Mergo numpak Vario Sidomulyo Kediri teko, numpak Grand Sidomulyo Kediri ya. Urip ki sing penting fungsi, gak usah mikir geng. Nek nuruti gengsi 3 miliar ndak cukup, tapi nek nuruti fungsi 3 juta cukup. Urip aja nuruti gaya hidup, urip ki nuruti kebutuhan. Nek nuruti gaya hidup, miliaran nek nyukup. Tapi nek nuruti kebutuhan hidup, pira ta butuhe cukup. Butuhe iki sikil dibinggeli. Ya wis, pokoke nek binggeli ngono wis cukup. Ora usah dikai klinting barang ngono kuwi. Pingine tuku Kijang Innova, lek duwe dhuwit tuku wae. Tapi lek dhuwit 10 juta aja tuku Kijang Innova, tuku Suzuki Carry ae. Mergo nyapa, numpak Kijang Innova ora kudanan, numpak Suzuki Carry ya ora ku. Padha ta? Malah Suzuki Carry rego 10 juta kuwi iso mbleduki Innova. Akeh wong numpak Innova gregeten mergo kebledukan Carry 10 juta iki lho. Carry lek 10 juta wis elek atik mbeluk to. Bene penting kan bleduki. Ndi? Aja ngoyo wis to. Aja kebujuk karo donya. Pingine tuku jam tangan rego sak juta, punya uang beli, tapi lek duite 100.000, ya tuku jam tangan 100.000 wae. Mergo nyapa, jam tangan sing sak juta saiki jam 10, sing 100.000 ya jam padha. Apa lek sing sak juta jam 10, kok sing 100.000 jam 9? Nyapa to, Bro, jamku kok terlambat sak jam? Ya ngono kuwi, Bro, jam ki lek murah mlakune kalem. Apa yo enek ile? Ora enek. Keinginan harus diukur dengan kemam. Ora usah ngoyo sampean. Marakne mumet iki ngono kuwi. Pingine tuku TV 45 in, gedhe. Lek ndek tuku wae. Tapi lek mampune 12 in, ya tuku 12 in ae, aja ngoyo. Mergo sing 45 in Indosiar Dangdut Academy, deloken sing 12 in Indosiar Dangdut Academy, padha ta? Apa lek sing 45 in dangdut kok 12 in sponsor ae? Nyapa to, UTV kok sponsor? Ya ngono kuwi, UTV ki lek cilik dileboni dangdut ra sedeng. Wong kok ngoyo ae. Donya ki ya wis ngene iki. Pingine lek metu-metu mambu wangi. Pingine tuku Rexona. Lek duwe tuku wae Rexona ben wangi. Ora duwe aja ngoyo, golek kemangi. Mergo Rexona templeke kelek wangi, kemangi dieplok templeke kelek ya wangi, malah kemangi kari nambahi timun. Iki lho sing kudungan-kudungan iki lho. Hei, aja ngoyo. Lah senengane ngoyo, duwite 3 juta sing digayuh 26 juta, akhire wis mulai, wis iki, wis mulai kredit iki saka tembung mlungker karo nyedit. Lho, wong kredit iki lak duduwe yo siji gak oleh loro sampean. Pak, gak oleh loro mergo sampean diminta setor mesti. Nomor loro, sampean gak oleh prei nyambut gawe. Mergo diminta setor mesti. Nomor telu, wong kredit lak duduwi secara harga wis kalah sampean. Aku duwe kanca tuku Innova iki kontan 140, dikredit dadi 220. 3 tahun lunas, didol payu 120. 3 tahun rugi 100 juta ta. Lho, ora usah ngoyo. Lho nggih. Lho, apa kredit gak oleh? Lho, lek sampean pegawai negeri monggo potong gaji. Tiang kerengane tukang ceramah kok kredit. Ya lek mulut rame, bakdo mulut sepi. Lha lek wis sepi lho sing dikepat nyok. Duh, tenang. Mula kula niki gak patek wani kredit. Lha sampean ndak percaya, kula iki 5 tahun iki tumpakan kula Suzuki celeng A100 lho, Pak. 69 elek. Tak onekne ning kene iki sak kilo krungu, Pak, tang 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 tang. Lampune mati, skoke mati, nabrak watu dek tembus dodo, Pak. Saking eleke. Nek kula numpak motor teng desa kula, wong-wong mesti muni ngene, kalau Pak Lukman celeng liwat, Pak Lukman celeng liwat. Saking eleke. Niku istri kula setia ndampingi, Pak. Setia. Tak lumpukne iso tuku Grand, tak lumpukne iso tuku Supra X 125. Tak lumpukne iso tuku Vario, tak lumpukne iso tuku Hijet. Tak lumpukne iso tuku Cherry, tak lumpukne iso tuku Panther. 2 wulan setengah colong maling. Rego 67 juta. Kula niki tau, Bu, duwe Panther, 2 wulan setengah colong maling, regane 67 juta. Aku kiai kok mobilku colong maling ya panggah susah. Anggitmu ikhlas menyuk men. Nek nglumpuk-nglumpukne titik-titik. Lha nggih. Lho tenan, hidup itu sing penak step by step, aja ngoyo. Ngoten lho yu, carane. Piye? Syukur, keinginan harus diukur dengan Yes, donya ku ora iso leren teko masalah. Pancen donya ki panggenane, Mas. Samane eling-eling. Nomor 3, manusa ki gak iso menghindar satu dari kematian. Yang kedua masalah. Iki sing penting malih, samane eling-eling. Manusa ki sing nomor 3 tidak akan bisa menghindar dari apa bahasane, digunemu wong, dipaido wong, dilokne wong. Sampeyan aja kaget lek sampeyan dirasani wong, dipaido wong. Ya donya ki gak iso pisah saka ngono kuwi. Awake dhewe gak iso gak dipaido wong. Gak iso gak dirasani wong, gak iso gak dilokne wong. Sampeyan iki lek dilokne wong gak salah lara ati, pancen iki donya. Manusa gak iso menghindar saka dilokne wong. Dipaido wong. Wis to, sampeyan mantu geden, beleh sapi 7, engko panggah nek sing ngrasani kok. Panggah nek sing ora pener kok. Dibelehne sapi 7 ya ora pener, ora dibelehne ya. Ya wis ngono ki manusa. Mula Luqman Al-Hakim nate bidal teng pasar niku nggawa jaran karo putrane. Jaran niku dituntun gak ditumpaki. Ngono ki ning dalan dipaido karo wong. Yo nggawa jaran mek dituntun tok, ora ditumpaki. Piye lho kuwi? Lah akhire Luqman Al-Hakim numpak mlaku. Teko kono dirasani, "Yo, bapak lek pekok. Lho kok anake malah gak kon numpak. Lho kok bapake sing numpak." Krungu Luqman Al-Hakim akhire mudhun, "Leh kowe numpak oleh aku mau dilokne." Akhirnya anake sing numpak, teko kono dirasani, "Yo, anak kok kurang ajar. Bapake kok nuntun anake numpak." Akhire ditumpaki wong loro. Ditumpaki wong loro niki lho, Pak. Akhirnya ya wis aku tak munggah nek sampean tok kliru ditumpaki wong loro. Ngono ki teko kono dirasani neh, beh wong kok mentalan. Lho sapi kok kudu tumpaki wong loro. Ya urip iki ngono kuwi ra leren dipaido. Yo. Ya wis ngono kuwi ning donya kuwi. Sampeyan aja menghindar gak dipaido. Wis tomboh kaya apa sampean ngladeni tangga dulur kanca panggah dipa. Aja lara ati. Ora iso menghindar awake dhewe. Ya ngene iki lek ning donya, lek ning swarga gak enek dipaido iki. Hei. Lha engko panitia iki kangelan kaya ngene iki ya panggah enek sing kenyih engko. Wong sampean mau lagi rene karo Pak Japar maju maju maju. Ya ngono kuwi ning donya iki. Ora ning penere, mundur ya gak bener, maju ya. Ya ngono kuwi. Iya, untung sampean anu, biasanya aku sing bengok-bengok. Waduh men omong-omongan. Ya sing ngene iki donya iki gak leren teko paido. Nek urip ning donya iki gak enek benere. Mulai Indonesia iki presiden sapa lak gembera. Oh iya, Pak Karno ki ya ceblok mergo dipaido. Jarene Orde Lama, digenteni Pak Harto ceblok neh dipaido. Mergo Orde Baru. Diganti karo Pak Habibie dipaido. Arep nyalokne gak oleh mergo duwe dosa ngecolni Timur Timur. Dipaido neh. Bareng sing dadi presiden Gus Dur, Bayu, kiai wali. Setengah mainan dipaido, ceblok. Diganti Megawati, turane Gus Dur. Megawati moja maju ora tau dadi, dipaido karo wong-wong. Pak SBY dipaido, Pak Jokowi lho sampai saiki lho wis leren dadi presiden dipaido. Jadi ijazahnya palsu. Lho, sampeyan iki lek duwe ijazah sing paling iso ngoreksi ijazah sampeyan iki jenenge Roy Suryo. Lah, ning donya ki enek wong pinter ngoreksi ijazah jenenge Roy Suryo. Lho UGM wis ngomongne lek kuwi asli lho, Roy Suryo ngengkel lek palsu. Lha jan wong hebat tenan to kuwi. Roy Suryo kuwi lho, kuwi tukang maido kuwi. Mbah sok ning akhirat piye kuwi gak paham aku. Lho bendina iki lek ning TV ki wis maido. Ora eneng penere Pak Jokowi. Lho wis jelas sampean iki tamat SDN 1 Sidomulyo. Terus diprotes kuwi lho ora tamat SD Sidomulyo. Lah SD Sidomulyo ngomongne kuwi tamat kene. Lha wong sing di sekolahane semuni tamat kene kok sampean ngeyel. Lha wong jenenge UGM wis ngomong lek Pak Jokowi iki metu kok kene, tamatan UGM. Lha kok ngeyel. Dhek muni ijazahe palsu sementara dhek rong tau roh ijazahe. Ya Allah, donya, donya. Kula wis pengen petuk Pak Jokowi tak omongi ya ngono kuwi donya ya ngono. Sirku arep tak omong isuk benar prono aku. Wis rasa lara ati Pak Jokowi. Ya sedonya ngoten niku kudu enek wong-wong kaya model Roy Suryo bareng ngono enek. Lha nggih. Adik kula niki ya kok ngrasani ora. Kula ni menteri sejarah terburuk ya tahu enek menteri. Indonesia Raya iku ya ora apal iki. Enek Indonesia iku tau enek menteri, kuwi Indonesia Raya lho ora apal. La ilaha illallah. Lah anggota Yamisda lho kabeh apal kok. Lho kok dhek iki lho kuwi sing tukang ngelokne ijazah lho kok malah rapal to. Aku iki kelingan, ya Allah, aku di menteri kok nelongso men, enek menteri kok rapal Indonesia Raya iki lho. Lho kok ngelokne ijazah palsu iki lho, kowe Indonesia Raya lho rapal. Ya sing ngene iki donya iki wis ngene iki yu. Nyapa ta awake dhewe gak iso lepas teko paido? Pancen wa khuliqal insanu dhaifa. Manusa iki gak sempurna. Wong Allah dipaido kok. Iki mau kabeh kan do maido to. Mau dan do. Ngono kabeh tak mau dan deres. Maido Gusti Allah lek mau ki udan deres. Saiki ra udan terus ra dipaido. Lho manusa iki kan ngoten niku, dikai udan ya njaluk terang, dikai terang ya njaluk. Lho Allah ora nang benere ya. Sampai Allah difitnah jadi duwe anak. Lah Allah kan difitnah duwe anak ta. Uzair karo Isa Al-Masih jadi anaknya Allah. Ah, Kanjeng Nabi begane dipaidu. Nah, lah awake dhewe dipaidu ya wis donya iki gak iso lepas teko paidu. Bu, enek perkara telu sing gak iso dihindari, siji kematian, yang kedua masalah, yang ketiga dipaido wong liya. Deal ya. Lek sampean pengen ora mati, ora ndek masalah, ora dipaido ning suar. Wis. Mula lek ngono nikmat sing paling agung itu nikmat surga. Mergo surga ki penak terus, gak tau susah. Dilem terus gak tau dipaido. Enom terus gak tau tuwek, sehat terus gak tau lara. Lah enek wong papat niku sing dirindukan kali swarga, mugi-mugi kula karo panjenengan termasuk niku. Siji, wong sing dirindukan surga adalah talil Quran. Wong sing istiqomah deres Quran. Wong sing istiqomah deres Quran itu dirindukan surga. Mula kula sering kali matur, ning donya itu ada sesuatu yang istimewa jenenge Quran. Mergo Kanjeng Nabi dawuh fadlul Quran ala sairil kalam niku ka fadlir Rahman ala sairi khalqih. Mulyane Quran dibanding liyane Quran kuwi kaya mulyane Allah dibanding makhluke. Mboten sebanding, Pak. Mboten sebanding. Krana Quran iki kalame Allah. Lah terus sing banding kalame Allah niku lho sapa? Dadi awake dhewe iki duwe sesuatu sing paling istimewa niku jenenge Quran. Mula zikir istighosah yang misdah sampean tingali, teng lebete lak kuwatah ayat-ayat Quran. Pancen donya ku sing istimewa ki termasuk Quran. Sehingga orang yang dirindukan surga niku wong sing istiqomah maca Quran. Lho tenan lho, Quran niku kertas, Bu, nggih. Quran niku kertas nggih. Kertas niku sadurunge enek tulisane ayat Quran niku didemek kudu wudu napa mboten? Mboten. Tapi lek wis dikai tulisan ayat-ayat Quran, ayat-ayat Allah, lek nyekel kudu wudu lho, lak beda to. Jadi nek kertas ngeten iki, kertas iki didemek lek kosong, gak masalah, kok tulisi apa gak masalah. Tapi lek kok tulisi Quran, kertas iki dadi mulya. Mula kertas yang paling mulya ki kertas digawe nulis ayat Quran. Sehingga nalikane jenengan nyekel kudu wudu. Lho, kertas niku lho. Ramadan itu mulia krana nang bulan Ramadan digawe nurune Al-Qur. Loh, cara Quran ki turun nang bulan Syawal, sing mulya ya Syawal. Kok umpama turun ning bulan Zulhijjah, sing mulya ya Zulhijjah. Kok turun ning bulan Safar, ya Safar sing mulya. Dadi sing marakne Ramadan mulya kuwi jenenge Quran. Dadi lek ngono Ramadan ki janjane ngapunten, biasa. Dadi mulya mergo digawe nurune Quran niku lho. Mula lek ngono Ramadan iki keramat gandul. Mulyane kegawa mulyane Quran. Keramat gandul iki kaya supire kiai niku lho. Supire kiai niki mulya mergo nyapa kegawa kiai niku lho. Mula kula lek ngaji ngoten niku mesti panitia takon, "Yai, supire teng pundi?" Lho. Mesti tak jawab, "Lah, kowe butuh aku apa butuh sopirku?" Aku ya ngono. Lah, nyapa sopir kula kok digoleki? Mergo supire kiai. Wayahe mangan digoleki. Lah, nyapa? Mergo supire kiai. Mulih iki lho digawani berkat padha karo. Lho, padahal sopir, lah supire kiai kok. Loh, sopir kula ki biasa disangoni karo panitia ki biasa. Lah, nyapa? Supire. Lho. Jadi kegawa mulyane kiai, supire katut mulya. Mula kula ki lek entuk berkat kok tak cekel padha. Wah, iki mesti tak supire. Wis pasti iki kon ngedum karo supire. Loro padha. Tahu kok loro ki tak angkat ini padha. Akhirnya tak kene supirku, "Nyoh, iki awakmu, iki aku." Basa teko jero omah karo bojo kula dibuka. "Lho, Bah, kok mek sego tok?" Ya Allah, ingkunge digo supire iki mau. Jadi aku ki mek sego karo sambel goreng. La ilaha illallah, mau tak angkat ki kok koyo bobote padha aku. Lah, sesuk tak jak ngaji neh. Mambengi berkate apa lho? Halah, namung ingkung, Pak Lukman. Eh, segone ning nggenku. Kere kere aku rejane. Deh. Jadi bulan Ramadan ki mulya mergo kegawa mulyane kur. Kertas kuwi mulya mergo kegawa mulyane Quran. Mula kertas sing paling istimewa ki jenenge Quran. Nomor loro, kertas sing paling istimewa kertas sing dikai gambar Pak Karno karo Pak Hatta. Duit. Tapi lek nyekel ora kudu wudu. Nggih napa nggih? Duit ki mulya lho. Nyapa kok do mulih kowe? Oi. Oi. Wis, sing kuwi tok sing mulih, liyane aja mulih ya ya. Wis bene kuwi siji, loro, telu, papat, lima. Kuwi sak duluran kuwi ketoke. Sing liyane aja mulih iki, nek sing mulih tak dongakne sing lanang wayuh iki kok. Nomor loro, enek kertas sing mulya jenenge Oh, wong sugih goleki duit, wong melarat goleki mulya, cuman nek nyekel ora kudu kudu. Pedagang goleki kertas, petani yang goleki. Lah, rumangsamu iki ditanduri sing digoleki apa jajal iki? Kertas. Iki sound dipasang kok ngene iki sing masang goleki apa iki? Kertas. Pak Lukman pidato, rumangsamu goleki apa iki? Kertas. Cuma nek nyekel kertas kuwi ora kudu wudu, beda karo Quran. Tapi ya mulya duit kuwi, Pak. Padha-padha duit ki ya seje ngono ya, seje nilaine. Enek duit 100.000 diuyuhi, terus duit 1.000 dikai parfum. Sampeyan milih sing diuyuhi apa dikai parfum? Yek ranti gila. Duit 100.000 diuyuhi, terus enek duit 1.000 wangi dikai parfum, milih sing wangi apa sing pesing yo? Yek ranti gila. Sapa muni diumbah iki mau? Dadi seje kertas ki seje. Enek sing kertas ki mek ngurusi panganan. Jenenge kertas minyak. Oh iya, kertas yu, tapi mek ngurusi badokan iki. Wis isuk badokan nang wan, wis jenenge kertas minyak. Mula lek enek wong rewang kok ora tandang mek mangan, nek kuwi rewang model kertas minyak. Lek enek wong sida mulya kok rewang mek mangane kok mulih, lek mun nakoni ngene yu, kertas minyakmu mulih apa piye? Leh, dadi kertas sirna sing paling mulya kertas sing digawe nulis ayat ayate Allah dadi Quran, ngono lho. Nomor loro duit. Nomor telu kertas minyak. Enek ning kene wong rewang model kertas minyak nih. Wong ora tandang mek madang, enek. Kudunge kuning. Iyalah. Wong iki kacamata apa ora? Aku winginane muni wong iki kacamata apa ora? Lah, kok sing kacamata cowopoti kabeh to. Enek kertas neh. Sing nasibe ki melas, mek dibantingi. Ora tau sobo istighosah, sobone ning pos kampling. Ning masjid musola ora tau. Ya kertas, tapi nasibe dibantingi. Jenenge kartu remi. Kuwi nasibe melas, mek dibantingi, gelek banting karo muni cuk ngono barange. Ujan nasib. Enek-enek kertas sing urusane karo barang reget, ya kertas jenenge tisu. Lho nggih. Lho, lek ngono kertas sing paling istimewa itu kertas sing digawe nulis ayate Allah, jenenge Qur. Lho, lek ngono guru sing paling mulya guru sing mulang Quran, bulan sing mulya mergo digawe nurune Quran Ramadan. Bulan sing mulya Ramadan mergo ge nurune Quran. Kertas sing mulya jenenge Quran mergo ge nulis ayat Qur. Lho, lek ngono guru sing mulya guru sing mulang. Belajar sing mulya belajar maca. Iki sing durung iso maca Quran eman-eman. Wis ndang nglumpukne, dilumpukne bentuk TK taman kawak-kawak. Ayo yu ngaji yu, bentuk TK pendak malam Rebo mulai maghrib sampai isya. Engko matur ngene Mbah Yai Ja'far. Yo ndahne mulyane yu, wong ngaji ki rung enek telate. Buar enek wong 100 ning Masjid Sidomulyo. Rafat ro tak kasroh i diwaos jemblem. Ayo sing lho, donya ki paling mulya ki Quran. Mula wong sing dirindukan Quran adalah talil Quran, wong sing istiqomah maca tapi diwaca istiqomah lho. Mula Kanjeng Nabi dawuh khairul a'mali adwamuha wa in qala. Ngamal sing apik kuwi sing dilakoni terus senajan titik. Sampeyan deres Qur'ane ora usah akeh-akeh, sing penting bendi. Bismillahirrahmanirrahim. Alif lam mim. Tutup, sesuk neh. Besok diwaca neh Bismillahirrahmanirrahim. Zalikal kitabu la raiba fih hudal lil muttaqin. Tutup, sesuk neh. Kuwi luweh mulya tinimbang sak dodokan 3 juz, bareng ngono 3 sasi ndak maca. Yo bendina diwaos nggih. Yasin, tutup, sesuk neh. Wal Qur'anil Hakim atau tutup. Ya Allah, 11:30 lho. Yo. Dereng ngantuk. Kula sing ngantuk. Manuk platuk mabur ngulon, ibu-ibu ngantuk selak pengen. Hei ngulon. Nomor 1, orang yang dirindukan surga adalah orang yang istiqomah baca Qur'an. Mula anak sing mulya ki yo anak sing apal Quran yo. Ngoten lho. Jenengan ki lek duwe anak, duwe putu, minimal to minimal ditawani, "Le, Nduk, gak kepengin ngapalne Quran? Bapak karo ibu pengen duwe anak apal Quran." Putune ditawani, "Le, Nduk, mbah pengen lho duwe putu apal Quran. Wis sampean ndang mondok Quran. Engko tak ragatane." Mergo ngene yu, wong ki lek apal Quran entuk derajat kenabian, kajake gak entuk wahyu. Sapa wonge duwe anak apal Quran, sok ning akhirat dikai baju kebesaran karo Allah. Moro-moro nang akhirat dikai klambi teko swarga, dikai kupluk teko swarga, dikai jilbab teko swarga. Wonge langsung kaget, "Lho malaikat, napa ngamal kula kok kula dikai baju kebesaran?" Anakmu apal Quran. Loh, minimal ditawani, sing penting sampean wis nawani. Anak kula ki lanang loro, kabeh tak tawani. Sing pertama, "Le, sampean gak kepengin to ngapalne Quran? Abahe pengen di anak apal Quran." Alhamdulillah anak kula sing pertama jawab mboten. Akhirnya sing kedua tak takoni, "Le, masih wis ra gelem ngapalne Quran, mbok sampean ngapalne Quran, piye gak pengen ngapalne Quran?" Lah kok padha jawabane, "Mboten." Akhirnya aku jurit sak banteri, "Piye to ki?" Oke. Oh, putra nanti didorong untuk ngapalne Quran nggih. Yo nggih, mergo ngapalne Quran itu istimewa. Ngoten lho. Aku mbiyen yo jane pengen duwe apal Quran, duwe bojo apal Quran. Pengen ngono kuwi. Yo aku kok pengen duwe bojo apal Quran. Ngono kuwi dilalai pendak enek cah wedok apal Quran tak jak rabi yo nak enek yang lemok. Nak enek yang lemok. Akhirnya unyuk-unyuk apal Qul huwallahu ahad. Wes sing nomor loro, wong yang dirindukan surga, wa mut'imul ji'an. Wong sing seneng sedekah panganan, apa maneh sing disedekahi dalam keadaan lapar. Sedekah panganan itu mboten sederhana. Orang sing seneng sedekah panganan dirindukan surga. Mula kula bayangne yo termasuk Pak Prabowo ki kira-kira dirindukan surga lho. Mergo nyapa Pak Prabowo duwe napa niku jenenge? AMBG niku lho. Lho, makan bergizi gratis ini dikai madang ora cah-cah sing luwe kuwi. Loh, Pak Prabowo dirindukan surga. Makan bergizi. Loh. Mula kira-kira Pak Prabowo ki di program ini ki apa kira-kira roh dawuh Kanjeng Nabi ki ya? Lah awake dhewe ki lek ngomongne sedekah panganan, wah, wong Kediri, wong Blitar juara. Duwe bojo meteng 3 sasi. Ngundang tanggane dikai mangan jenenge telonan, mangan neh. Wetenge gedhi 7 sasi, ngundang tanggane kei mangan jenenge tingkepan. Engko mangan neh. Bayine lahir sehat, ngundang tangga mangan neh jenenge bro. Malam 12 Mulud nggo berkat nang masjid, nang musola, mangan neh jenenge mulu. Malam 27 Rejeb nggo berkat ning masjid musola, mangan neh jenenge. Ramadan teko mangan neh, saking marme disambut karo sedakohan jenenge megeng. Stop. Engko maleman, waduh, duduk pondasi saya mangan, rewang mangan, waliman, istighosan. Mula tradisine awake dhewe jane Pak Presiden ki ya niru-niru awake dhewe iki lho. Malah awake dhewe dari tradisi MBG, mangan balik nggawa berkat. Dadi MBG iki singkatane mangan terus balik nggawa. Enek sing muni MBG iki anu, Pak Lukman, makan beracun gratis. Lambemu ora ngono. Oh, ayo sing seneng sedekah. Sedekah. Nabine Allah iki 124.000, Pak. Sing entuk gelar Al Khalil ki mek sitok. Nabi Ibrahim. Sahabat matur, "Nabi Ibrahim kan entuk gelar Al Khalil teng napa to, Kanjeng Nabi?" Kanjeng Nabi dawuh, "Mattakhadallahu Ibrahim khalilan illa li it'amihi ta'am." Nabi Ibrahim entuk gelar Al Khalil mergo Nabi Ibrahim wis seneng sedekah panganan. Ya Allah. Nabi Ibrahim itu kitab Ihya diceritakne. Nabi Ibrahim niku dereng nate dahar dhewe, niku dereng nate. Lek ajeng dahar, Nabi Ibrahim itu berjalan 1 kilo, 2 kilo, 3 kilo untuk apa? Untuk undang-undang, Pak. "Kang wis maem dereng gen kula, kang wis maem dereng gen kula, kang wis maem dereng gen kula." Jadi undang-undang gendurian wis enek ke zaman Nabi Ibrahim. Jadi Nabi Ibrahim ki bendina slametan. Maem wong 20, wong 40, wong 60, wong 80, wong 100 biasa. Daleme Nabi Ibrahim niku teng kitab Irsyadul Ibad didhawuhne balene niku pintune sekawan. Dadi madhep ngulon enek, madhep ngetan enek, madhep ngalor enek, madhep ngidul enek. Nyapa Nabi Ibrahim kepengin lek roh wong liwat dari segala arah dipinarakne terus dikei mangan. Iki lho. Balene iki lho yo lawange papat. Balene iki lho lawange papat. Balene iki lho lawange papat. Ora kaya awake dhewe sitok tutup ae. Ngono tak dikai stiker ngamen. Enek ning Suko Sidomulyo wong ngono kuwi. Wong seragam. Wis lawange sitok tutup, jek kober dikai seti. Innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Mula ning Blitar iki lek enek wong ngamen kok omah sebelah, enek omah sebelah ngamen ngreng ngreng, anake langsung mlayu, "Bu, Bunda, enek wong ngamen," tutup krekep. Lho nggih. Engko sing ngamen arep menggokne diomongi tiange mboten enten, padahal wonge ya kuwi. Ya awake dhewe ngono kuwi. Sing ngamen arep menggokne diomongi tiange mboten enten, padahal wonge ya kuwi. Ngono sing ngamen bablas ya dirasani, "Oh alah Mas, Mas jek enom-enom ngamen ra isin. Mbok yo nyambut gawe ning sawah apa nggih batako apa makan pitik, enom ngamen ra isin." Malaikat ning langit krungu, "Ya Allah yu cangkemmu kenyih ra nguwehi kowe iki." Jiye jeli bangkiak kapok kowe ngono. Yo, lah nek wong ngamen wae ana. Kanjeng Nabi ki dawuh, "Atus sa'il wa in ja'ala faras." Eh wong sida mulya, lek nek wong njaluk nggenmu wae ana, senajan dhek teko karo numpak jaran. Oh, niku cara redaksi tak terjemahne saiki, he wong sida mulya wong Blitar, lek nek wong njaluk nggenmu wae ana, senajan dhek teko karo numpak Kijang Innova. Lho nyapa karo Kanjeng Nabi awake dhewe lek enek wong mis, wong ngamen kon nguwehi siji. Tidak ada dalam sejarah wong melarat iki gara-gara wong ngamen, gak enek, Pak. Wong ngemis gak enek. Kuwi mbiyen ning Kediri, sugi-sugi wong Kediri. Saiki entek donyane. Lah nyapa lho dikekne wong mis, enek apa piye? Nek liyane kuwi akeh. Kuwi mbiyen sugih wong kene, saiki entek. Lah nyapa? Ngondol ae. Nomor loro, nyapa to nek wong mis kon nguwehi? Sebagai perwujudan rasa syukur ning ngarsane Allah. Dik, enek wong ngamen wae ana. Lah nyapa to ya? Alhamdulillah anake awake dhewe dadi polisi, anake dhewe dadi tentara, anake awake dhewe dadi pamong, anake awake dhewe dadi pedagang, ora dadi wong mis. Kon nguwehi sebagai perwujudan rasa syukur. Nomor telu, nyapa to lek enek wong mis kon nguwehi. Dawuhe Kanjeng Nabi, lek enek wong mis wae ana. Nalikane wong mis kuwi seneng, marem, mesem, njaluk donga. Dongane mandi. Sampeyan enek wong mis, sampeyan kek kok wonge mesem, sampeyan matur e, "Mbah, jenengan dongakne anak kula daftar pegawai negeri diparingi katut kali Allah." Kok dhek muni amin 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 tembus langit niku, Pak. Enten Kiai Blitar pun sedo. Cerita kula niki pas ngrungokne piyambake ngaos. Kula niki tenan, lek ati kula susah, kula niki goleki wong mis. Lek wis petuk wong mis tenan, tak kei dhuwit, kula ken ndonga. Kula sing ngamini. Masya Allah. Tibake dongane wong mis ki mandi. Sampe nek wong mis ajake dikai marem, genah-genah wong mis. "Mbah, Mbah, jenengan dongakne bapake cacah mboten wayuh. Amin, amin." Ora wayuh tenan kuwi engko. Lho, kula niki ya praktek. Kula niki kok pamer mboten, nek wong mis sing kula yakini betul-betul wong mis, kula niki selalu matur. "Mbah, jenengan dongakne anak kula kalih Allah diparingi dados anak sing salih salihah." Kula selalu ngoten. Lho kula iki nate membuktikan apa tenan to dongane wong mis ki mandi. Kula niki ketekan kanca kula. Masa kecil iki kalih kula terus piyambake niku duang utang suwal wesi. Suwal wesi. Sulawesi apa suwal wesi? Suwal wesi nggih. Terus telepon kula, "Aku arep nang Blitar. Tapi aku tak mulih sik nang Jember." "Duh, gak usah langsung nang Blitar, aku tak teri nang Jember." Saking kangen kula puluhan tahun ra petuk. Sekolahe biyen kanca kula. Lah kok teko nggen kula ki tenan, lah kok dhewe to. Padahal umure sak barakan kula. "Lho kowe kok dhewe nang di bojomu?" "Aku durung rabi." "Lah, kene KTP ne. Didudone kula status iki lah kok perjaka." Ya Allah. "Lah kowe kok durung rabi ki umurmu wis punjul teko 50 lho." "Justru aku ki rene ki aku ki pengen golek awakmu, aku pengen golek bojo wong Blitar. Mergo menurut sejarah wong wedok Blitar ki siji ayu-ayu, nomor loro nriman-nriman. Padha karo Kediri." Golek gak ngono aku kok lolokne ngono. Akhirnya tenggian kula niku 13 dino. Bareng ngoten kula jak ngaji teng Blitar Kota. Awan kondur ngaji jam 12 teng lampu merah Jalan Cepaka Blitar. Niku enek wong wedok gendong anak iki nyedeki mobil kula. Karo nyedeki, "Mak, nyak maring maring, Mak. Kula nyering mak no, Mak." Sampeyan kok guyu, rumangsamu pantes ya. Sopo muni persis. Akhirnya tenan kanca kula tak omongi, enek dhuwit 2000. Ki apa iki lek wong wis dikeki 2000. Mbah, jenengan dongakne mugi-mugi kalih Allah kanca kula enggal diparingi jodoh. Amin, amin, amin. Wangsul 3 dina setelah kejadian niku, kula niku nampa tamu. Pak Lukman jagongan-jagongan terus muni ngeten, "Pak Lukman, jenengan mboten duwe jago, kula duwe babon." Waduh, mening iki. Enek aku ngono. Langsung kanca kula celuk, "Bro, rene, petung." Lah kok bar niku petung. Lah kok dadi sedekah 2000 entuk bojo. Eh, iki bujang-bujang sing urung rabi sesuk ning lampu merah. Goleki wong mis. Kula winginane ngaji ning Malang enek bidan. Rondo. "Yi, kula tasik kelingan dawuh jenengan, jere sedekah wong mis ndang entuk bojo." Niku bidan niku, tenan teng Malang niku. Lah kula lho, Yi, wis bolak-balik petuk wong mis tak sedekah, tak kondongane, kok untunge ruk bojo. Terus aku tak omongin, "Lah karo aku apa piye aku?" Lah tenan, ayo awake dhewe sing seneng sedekah panganan. Sedekah panganan itu istimewa. Lah awake dhewe sedekah panganan dirindukan kalih swarga. Ya Allah, niki cik tak terangne loro mawon pun 11.30. Pun dawe ora oleh bengi-bengi. Bu nggih. Sing loro apa? Apik. Apik sing nomor loro nomor telu karo nomor papat, apik. Tapi wis bengi kok. Jeng ben rawuh nggih. Tak sambung neh. Apik. Apik sing nomor telu karo papat timbang siji loro. Pun mugi-mugi barokah istighosah, barokah pengaosan, sing rawuh diparingi panjang umur barokah. Maringi sehat jasmani rohani, ditebihaken saking pandemi. Menawi wonten ingkang sakit barokah pengaosan enggal saras. Sedaya kagungan rezeki jembar halal, rezeki kathah ugi barokah. Barokah istighosah mugi-mugi kagungan putra-putri soleh solihah. Mugi-mugi sedaya enggal saged tindak Mekah Madinah. Mugi-mugi sedaya lamun sedo pinaringan husnul khatimah. Bi barakatil Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Sakderenge kula tutup doa cek kamutan, Bu nggih. Melarat nggak nyolat terus ayemu. Teling-eling ya yu ya. Melarat terus ayemu. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma alif baina qulubina wa aslih dhata bainina wahdina subul salam wa najjina minadh dhulumati ilan nur. Wajannibna al-fawahisha ma dhahara minha batan wa barik lana fi asma'ina wa absarina wa qulubina wa azwajina wa dzurriyyatina. Ya Allah, khususan khusus dzurriyyahipun sedaya piyantun ingkang hadir wonten istighosah ya misda, ya Allah, wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Allahumma inna na'udzubika minal bukhli wal kasali wal harami wa arzalil umuri wa azabil qabri wa fitnati dajjal fitnatil mahya wal mamati. Allahumma rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adzabannar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin walhamdulillahi rabbil alamin. Ngapunten ingkang kathah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.